Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama anaknya hari ini. Mbak, dek cilik-cilik piro? Hari ini kita ke pasar yang kedua kalinya. Golek, Mbak, golek blojo. Golek telo. Apa, Mbak? Halo Mama, ya ora tanggamu. Mare saiki ora midur aku duwe ning nggon. Ngapa nek duwe? Seneng kali. Lah ya saiki kok seneng duwe kenapa? Dan aja duwe. Prei, Mbak. Mboten. Wis teman. Nek iki bakule mang Enggak penting. Piro ampun? 15. Lo lah wong nek kono nang ngiti. Wah, lah kok salak koyo ngono. Syuting aku tak milih salak. Iya Mbak, kira sasangan. Wis kowe kena. gak kena ditali, Mbak. Gak kena lah. Lah kowe mak sing cilik. Ning ndi sing gedhe. Ngisor nek kok anu Yo, ngomongan. gak ndak ngono lho ndelok jewere, Cik. Dadi 15 ya. Jewere iki. Iya, wis ngisor ae. 20, 35. Makasih. Kayak jagung 2000 nggo pakan manuk. Kalih napa meleh? Wis kuwi tok ae pakan manuk aja. Ndak piye. Ngene. Wis jagungnya ini. Iya. Kacang iki pira le? Kabeh ya. Akeh men pecele gak patek anu aku. Apa bah kacang ngonoan? Aku entuk ngene iki papat anu 3.000 cah. Iku nang kira ke rumah. Telu ngene iki lho diingi alum-alum. Kuwi pira sakmono iki? Mah kok 3.000 tak gawone. Nek oleh 3.000 aku sudah oleh 3.000 purna. Kuwi aku gak tau nganggo kacang kok. Nek 3.000 tak gawa. Endi ya? Sing bedongol gedhi-gedhi lho. Gak padha genen iki. Atik ngene Mbak Silet. Iki ne lho, atik ngriwil ngene. Kono rasa gede-gedenan. Ini jajannya Mbak Suni apik-apik, guys. Terus guys, sekali guys.
Iki lho, tempe jek, Marai Guys. dodole gorengan kok. Iki lho, Guys, sekone tempe, Guys. Deh, tape 5.000 kok enek wong mangan. Iki arem-arem. Undi-undi. Lho kuwi tempe gembok, Mbah. Sing ngono ki kok enek ya sing ombo maksude ora sing Iki wong sampur glek. bawur. Hari apa? Sampur bawur. Reng. Nggih. Oke, oke. Wortele seprapat. Sayape. Ndek-ndek. Napa dipadhak karo mangan terus iki, Pak? Itu gare kek. Entek do blurah. Sayape. Sandal tak tahu. Tempe godhong? Enggak. Anak kan. Pak, ini. Assalamualaikum. Sampun ya. Atas nama, Bu? Nggih. Nggih. Kalih napa? Kula niku mawon, nggih. Nggih, nggih. Kan dilek bangko kowe. Pitike lemu-lemu kalau guys aku seneng nginget to. Kowe ngerti hitung? 11. Iki soalnya jujune meh yo saiki. Boleh, Mbak. Iya, kira enek 70. Piye? Uripe meh 80 Oh ya wis 90 ya ora apa-apa. Iya. Iki sing dienggo sate ya, Mbak, mata. Sate dulu, Mas. 15. Mau, Cak. Gawak narana ya, Min. Ya, oke, 15. Tiga gangsal. Itu 30. 5 ya, Din. Wis. Terima kasih. Nyambek iki ya. Lah aku tek gak tuku tempe piye? Iki loro pira? 6.000. Masuk. Pokoknya kenapa? Iki lho. Mali. Iki lho. Ya wis gampang kok. Sik, ya iki lho ning kene Min, coke Min. Tulung sedelok srut ae koke. Ya, ya, oke. Pak, boleh. Oh, nak iki sono lho. Pak Lurah. Lengah sak gendul gedhi. Tomatem atik mbok kaya glepung marai kene. Weh, tukang milai timun yo nyah. Kulo Mbak ngatrus-ngatrus Mbak apik, Mbak. Dienggo tim anu rujak. 5.000, penditan 3.000 apa kan penditan 2.000 ngono ya. Kowe ndang ayo rasa gremeng. Ya Allah Gusti. Ambil apa, Nduk? Kae terigu 2 kilo tengahan. Tengah, oke. Langsung 1 kilo. Hah? Sak anu. Lah aku nek iso ngatur, mau kon uwek-uwek neh ngono. Oke, oke. Adane kresek. Yo. Aku ndak tahu emosi enek gedang gede-gede kok iki lho. Cangkemku nek mangan ra tau tak cuci, tak kemoni. Aku gak pengen gedang ngonoan. Atik so malah rene iki ape ning ndi lah jane? Lah ning kene apa rene? Wis prapatan sik lah malah untak inti kaya balik ngulon balik ngetan aku ora barbar. Dari mae mekarek 8.000. Prapatan sik lah. Sah. Sah 8.000. Ini, Dok. 2 kilo. Pineh malah ra paham. Wis prei untukku loro. Dambange lemu-lemu. Meku 5.000 kalih. Berapa ya? Kalih 8. Glepung beras 3 bawang. Anu sing gedhe ku lho apa ngarane? Iya. Nggih. Nggih. Gula pasir setengah.
Wis dul, ya wis dia ndang mantuk. Lengo kita Willy. Seada. Telu. Kita satu. Wis dah diitung. Kita Dil. Aku gak nyambel wis duwe sambel kok. Sambel kujek ndek sore kae langsung kacangem tak goreng. Lomboknya 4.000, tepungnya lombok 5.000, Iya. ditambah kuyuhnya 7.000, Hmm. tambah kitane 1, Iya. 1, 2, 3, 5, Kayak gula pasir seprapak sak tengah. Papat tambah 5, songo mbek 7, mbek 7 itu 16 sampai iki 23. 23, bener ya. 5, songo mbek iki 16 mbek itu 23 yang perloro. Telu gulane Tengah. setengah 8.000. 1, 2, 3, 5, 4, 1,5 mak. Iya. Gula setengah mak ini. Gula setengah. 41.500 mak. Duwe 45 kembali.